wong loro yo lagi KPK rapat donya kiamat lagi rapat tule lagi infeksi natian raduwe duwet direwangi kredet jare neng wis jodoh apa-apa duwe wong loro irung bangir weke sapa di irung bangir ya tuwaku lambe tipis lambene sapa di bokong gedhe bokonge sapa de iki piye weke sapa mestine ana sing duwe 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 Gilar Tribudaya Gojek Audio lagi bokeh direwangin retek jare neng wis jodoh apa tuwe wong loro lagi KPK rapat tulen donya kiamat lagi nyanyi rapat tulen lagi infeksi natian randuwe duwet direwangi kredet jare neng wis jodoh apa tuwe wong loro ireng bangir weke sapa dek ireng bangir ya tuweku lambe tipis weke sapa dek lambe tipis ya tuweku bulu iki weke sapa dek ireng bangir ya tuweku bangki ane weke sapa bangki ane ya tuweku iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye dik weke sapa dik mestine ana sing duwe alah iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe kandhane joget temiki ijeh pantes mbok dekku Mas yo kowe jingkrak-jingkrak ngadeg ijeh semangat mbok dekku sapa mbok dekku kae lho mbok andinge kudu ngireng kae lho sing endi lah ngono nek korsine terus dage dileh iki lho sing ndi kae lho awor dulure lanang dhewe Mas Jack kae lho Oh, Yutar sini. Yuk Karsini sapa Yutun kuwi kok mbok apa kemang ngomong kondang joget kondang jogete Yutun lha kuwi lho mban ketoprak masa iya to mon lulusan yak jongok iso ngene-ngene Dik Di. lah ngene iki ora penak lah ora penak wong aku lho go ngomong piye-piye blas Bapak aja ngene ora penak Pak wis ora penak tenan kok lho gas itu Oh, gege. lah oh
Nah didum. Jiro lu 4 6 7 8 9 10 11. Panjak mbok hitung ora Panjake mandiri. 12 iki dadi wong 15 iki, Dik. Nah gitu. Wah, biar Nah kowe. iki lagi 20. Kowe ora ngerti di dhewek-dhewekno iki dhuwit jagung, iki dhuwit pitik. Oh iya iya. Sebabnya apa kok didedekno? Ayo sik. Cepet-cepetan. Lu. Kok bontekno? Lah wong cepet-cepetan rendeng dadi kok. Lho, dhuwit sapi rong metu iki mang dhuwit jagung mbek dhuwit pitik. Wis lah rap apa. Tarik, langsung ditarik jogetan nek. Boten usah omong. Sik urung ndongakno cah. Udah Iya, iki bodheku iki aku ning kene mara rene kae eling Pripun bodheku. balik neh. Lho, pripun neh? kira ora ki. Nah, dhuwit sing 15.000 balekno dadi balekno 50 ngono. Lah, Iku berarti nambah. Mboten sias. Ayo yo ora situ. maksudnya lho. Lah piye? Jere cinta mata. Cinta air dan mata. Kok yo. Cinta air dan mata iki kudu dene awak dhewe kudu iso menehi lho kadung ditampani. Iya. ora dadi ngopo. Wigatinipun matur sembah nuwun. Piye, Kang? Kunjuk dumateng sedaya para kadang kang tasih pinarak. Kandhane tengah wengi awak dhewe jek keduman. Apa? Ya. Dulur wedok ya wis ngitung reweceh ijol Kang Jek napa? Iya. Iya ijol Kang Kok Jek. ngerti men nek Bang Jack bar komain. Lah piye angger Bang Jek kan entuk saweran akeh. Kowe duwe dhuwit receh ta ora Kang? Oh iya. Iya bro. Masa ora ndongakno belas ngono ta. Wis muga-muga kabeh sehat. Kabeh dipun paringi rezeki lancar. Dongakno mon. Ngulur wektu. Lah kira-kira dibari jam 5 do sanggup ora? Sanggup. Tenan ora. Kira-kira- Kok nganti jam 5 kowe gak diseneni Allah piye? Atik diseneni Gusti Allah iku. Adzan subuh mbok terak. Ya wis iya, ora iya. lali ngene lho, Mas. Kowe gati matur suwun kajate Pak Didik. Pak Didik sembah nuwun. Sampun nimbali gilar Tribudaya, Nggih. muga-muga rezekine Pak Didik ora lokak sangsaya kebak. Amin. Ora rubuh sangsaya bakuh. Amin. Ora kutah sangsaya wutuh. Amin. Amin. Terus Anake dongakno. muga-muga anake tambah gede, Terus tambah dawa. Dawa Kamu iki ranggena sing dawa apane? Lho, piye aku ndongakno yo apik no. Lah kok tambah dawa apane? Dawa pikire gede atine. Dadi bocah sing pinter. Ayo ta. saiki genten subur. Kowe Nek mang Pak Didik mbok dongakno, anake mbok dongakno, aku dongakno Bu Yuyun. Bu Yun. Bu Yuyun ijeh wewungan. Bu Yun. Bu Yun. Muga-muga kalunge tambah. Lho. Dongamu ngono kuwi. Gelange takon sing grembyong. Perkara gelang grembyong ya ora gumun. Lah piye ke mbayari ketoprak mara ning mburi ora aku marani golek Pak Trimo mlakune. Lah kenapa? Gelange mergo telu takon tambah dadi sak lengen. Oh, mbok dakno Mas sam bojomu piye? Lah kene. Bojo mangger blonjo ya kemaki no. Lho Ana apa? Bojoku tek kemaki lho. Gelange kan akeh. Angger tuku blonjo ya ngono. Iki kangkung piro kangkung? Regane kangkung niki piro? Gelange bojoku pirang gram e? Piye? Lah wong nyatane nganti tekan ugel-ugelan sikut ngono. Weh, dian bojomu Bur. Bojone subur kuwi. Bojoku mon Ora umum nek ngono. Yo ora umum tenan. pirang gram mon? Bu Yun gelange ketok meleng-meleng disawang ning mripat loro. Ketok kuning aku ancen turu dadi semlorotan dadi melek ya perkara gelange boyun. Gelange bojomu ya kuning kok ya ora nyemlorot. Lah apa? Gelang karet. Nggo njaga jebret kowe Wis nek ora usah dolan. gelo atiem nadyan bojom kok gelangan karet. Ning bojom mangger esuk ngriditno Mas ning pasar Medang, yo ning pasar Bluro. Bojone subur. Bojoku iki Mula suro-suro dhek ora mergawe lah santai. Wong bojone ngriditno Mas kok anggere esuk. Walah saiki Mas tuwa larang kok. Aku roh jam 7. Anu gawa Mas apa kuwi? Wah yo Mas 1000 Mas. Mas 1000 Mas. Ngemis. bojoku ngemis ta Aja apa? ngemis kuwi. Iya. Nggih, pamundutane dipun aturke wektune karek sithik soalé mengko akeh jalukan. Heeh. Engko nek ora diwenehi malah ya kurang kepenak. Ya. Ya to. Jan-jan iki mang rencana ape lucu nek gak sida. Ora dadi ngopo? apik Simbahku lek kodang kalau- kuning ki Mbak nggih. Lho ora panjake gilar nek nom-nom sakjane kondi lho, Jeng.
Lho iki weton isi kabeh. Yo Oh, ketambahan dulur lanang. Lah, Lho iya. kowe prei piye? Prei. Ayo monggo. Cinta air Cinta sapa? cinta mata dan air. Cinta dan air mata. Cinta mata air, ayo. Oh iya ya. Aku wektu suruh ndingi geger mbek temon. Tek geger kene karo dulur kok geger Perkara terus. utang dhuwit, Dik. Utang dhuwit ning aku ape dinggo tuku motor pedotan. Tak seneni. Piye? Ora usah tuku motor pedotan aku. Lah, Motor ora usah. pedotan kok kena ditumpaki ya. Lah duwe utangan tuku motor pedotan Oh. ora wis apik. Apik piye kena ditumpaki wong motor pedotan. Goclok. Joke ning kene, setire ning kono. Aku Mula kok padha tak seneni. Maksudnya motor pedotan iki surate kok malah montore sing pedhot. Surate. Surate Surate piye? sak sisih. Lah kok rambu ijabno surate ben komplit. Oh bocah iki telek dijak omong angelin. Ning kowe gregetno neh malah sapa? Sop Mbahku. Kene ya. kene. Seneng dolan ning nggonku. Sebabe apa kok seneng? Iya, rumangsane aku wis sukses menawa. Arep pipis mara ning nggonku, ya dolan to. Lho iki kok iso mlebu ning kamar mandi cerita. Ceritane piye? Le, kamar mandim tak buka kok lampune mekan jere. Lah aku bingung lho. Rumangsaku kamar mandiku ya biasa ae ora tak dandani. Kowe saiki kok sukses. Kemajuan yo Kemajuan kamar mandimu ki lho. Tak buka lampune mekan jere. Lah tak kira ya tenan aku penasaran wong aku ora tau dandan. Tak parani. Mbok tiliki. Tak tiliki. Lho jute lampune ya gak mekan. Bareng ngono tak delok. Lah nguyuhe ning kulkas. Angger dibuka mekan lampune. Mbahmu Ayo kocluk. bae. Wong tua. Ayo cinta mata dan air. Kok mbok bolak-balik iki lho. Iki leh mata air dan cinta. Cinta dan air mata. Ah, Lho ya kowe roh ngono. Camin. Ah, wis. Tok ayem. 30.000 lumpung. Engko nggo golek. Ora dadi ngopo ning kene ana dulure lanang. Ayo. Kisunen saka kanca-kanca cinta dan air mata. Heeh. Engko terus diaturke siji bawa siji yo, Mas. Heeh. Ana dulure lanang kok ya kon malah nembang. Kok bareng masjid dunggahno. Iya pokoke mangis takon loreng-loreng ra gelem. Ayo bos, diputer. Nggih. Orang lali ndongakne kalian adik sing dikitano Bur. Heeh. Dadosa putra ingkang pinunjul, Amin. putra ingkang soleh bekti marang wong tuwa migunani tumrap nusa bangsa ten agama patut piturut apa kandhane wong tuwa. Ayo Mas Min, aturke cinta dan air mata. Ya, sing iso sapa maju? Dulu jadi cinta air mata. Sapa nih? Sing ndi iki? Iki sing ndi lek Kang Jack? Alah. Sing ndi? Kuwi lho. Sapa? Sapa? Sing ndi to? Lah mataku yo bleruk lampune ngene bantere yo. Iki. Iki lho kayak ganti setel sik. Ah. Ya oke Ora loading esuk, sik. ora dadi ngopo. Oke loading Ah. sik. Ah, cinta dan air mata mangke wonten lilo. Mangke Kodang wonten kuning. Kodang kuning saking bae. Nah, mangke nggih wonten malih segiding-segiding. Apa ki? Pak ding ding, Pak ding ding. Ayo, diputer. Ayo. Nilir nun nilir. Ah. Ayo nun nilir kok. Aja nganti turu los. Los. Toprak bare jam 4 pas Sesuk subuhan. sesuk timbale cedhak ae. Endi? Tempuran dhewe. Orjine ki diunekno lek ndak moro-moro muni setel HP, Dik. Ayo karaokean HP. Ayo. Wis ready? Ready diputer. Ready. Bilar del budaya. Sing nyanyi arep Joget, mang piye rencanane nek dinyanyi. Ayo Mbak, ayo joget yo. Wis mumpung sepi ra apa-apa ae joget. Lho Kang Jack kok malah kondur iki lho.
ibuke kali mbake ngadeg yuk joget bareng yuk. Saya hari bahagia yang kita nantikan sirna Kali ibuke yuk joget yuk. Yo. Musnahnya yang tersisa hanya air mata. Sakno. Sakno. Gilar Seribu Daya. Wah, sing. Yo. Segeding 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 Menyedek. Kembali kita goyang buat semuanya jadikan tercinta dengan suatu lagu permintaan dari dulur-dulur ke semua. Ayo Walau ku menangis darah itu semua percuma saja. Orang buyut ya, buyut joget ya. berkuat. Buyut joget ya. Asoy. maju maju Weh. Matur sembah nuwun buyut. Jodoh yang mereka itulah yang terbaik. Enak gantian yel, gantian yel. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai suamimu. Simbae ikut goyang ayo. Harus pasrah. Terima kasih, dan matur berdoa luar biasa bahagia selamanya. matur suwun Hanya Ayo Pak Didi ikut goyang rene yo. Yo buyut melok lho Pak. mantene ayo mantene maju mantene Yo sing di sing mantene sapa sunatan kok manten. sunat to Yo. kita goyang kalem-kalem dulu dong semuanya. yang bisa Walau ku menangis darah itu semua percuma saja. Orang Matur sembah nuwun Bayu. berkuasa. Ayo nyanyi. ayo Pak Jodoh yang mereka pilih itulah yang terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai suamimu. Diriku harus pasrah dan berdoa semoga kau berbahagia selamanya. Harus pasrah dan berdoa kau bahagia selamanya. hei jere lilo iya lho sumanding gas aja dhewe-dhewe Ki sing dituruti se. anu gantosan nggih wis to iki ketoprak ketoke bare dagelan Sumanding rasane lilo. ati. Sing diki. Sumanding sik. Tak butuh cinta. bar sumanding lilo Apa neh iki? lho kok akeh menebo Buke meh nyanyi lilo iki. Ha ketara ngrepek iki. niki sumanding sik apa aku bingung
Sing penting asik pokoknya bengi iki ya. Sing penting asik aku linan ning Jepon iki. Iya. Sumanding ayo bar kuwi Ayo lho. sampean nonton Sumanding. Ya. Wonten sing nderek Iya nyanyi. iya. Kene iki yo bingung nek njaluk dhewe-dhewe. Bingung. Lha yo Sumanding tak kei ayo, Bos. Engko kono njaluk lilo gak bingung aku. Gila, Budona. Kucing. Audio profesional. Semoga yang punya Sumanding kita goyang bos. Sineksen bulan kekencar di ratri murid jagat bareng kelawan si resaya buka gregel tresno nyanding seliramu hemat manis sesodiaku yo Loro lopo tansah sandingan So aco Loro wono datang raja Godo Tresno nyanding sliramu Yo manis tekaning pati Wes sing wedok ae. ayo deh. Sumpahin hati sayang weh Adyo mimi mintuno sating katresnan pujan aku sayang wangi kangenan mripiso kasembadan anto jan pirengan setia Bilar Tribudaya. Terima kasih dari teman-temanku semuanya. Dulukan kita goyang. semuanya kita mainkan dari bosku Emang syutingnya sepepo tahu nak kleru nyebut. Nama Media nama. Kita goyang lagi, Bos. ayo yo Sinak sebulan kepencar yo jagat bareng lawan si Reki Kandungan gregel tresno nyanding sliramu Ganyo manis sesodiaku ayo deh yo ebo warna lopo ganding-ganding lan hey lolono gendah trajang godho nyawiji kanding pati ayo ade Sumpahin hati sayang yo Adyo mimi mintuno sating katresnan pujanku sayang manggil kelangenan aco ring bisa kasembadan anto jampi ningkat setia Sumpahin hati sayang tansah sandingan Adyo mimi mintuno sating
Lilo sik gentenan karo Mbake. Mbake ameh nyanyi ki ambak nggih. Lilo. Ayo Mbake. Oh nggih, monggo Mbak Yo. Niki badhe niki. Mbak Nopi. Mbak Nopi sapa? Ngrepi ya iki. Gak kenal kowe. Walah kuwi Sapa to, Dik? Repi, Mbak Repi. Ayo, Mbak. Mbak sinten? Mbak Sela. Mbak Sela, penyanyi. arep Mbak Nopi. Oh, kayak lagune kuwi. Silakan aku memilih dia. Ayo sini, Bos. Ayo langsung diputer Lilo. Wah, bentang cepet. Lagu sing lagi viral kuwi lho. Apa? lagune Sela. Pelak kena iki lho. Segeding tak dung ding ding Iya, tak entok-entok. Iya. Ayo, daturke Lilo. Awan mang yo lilo bengi yo lakoni lilo. Lilo, nek wis kadung dililakno aja nganti kok digoleki. Ayo, monggo. Nyanyi ki ambak nggih. Heeh. Kale buke niki lho buke mang arep nyanyi kok. Ayo kaki. Ngomong ayo. Ini. Monggo mriki. Nek gak rame yo dibari. Yo lakone diterusno. Monggo. Anjir. Ayo to mriki. Mbake ibuke kancani maju. Kancani maju. Siap. Oh yo dikencani. Dik, dik. Dik. Bareng nek rawani dhewean bareng. Ayo. Jebule yo kan. Buyut dikancani buyut. Segeding. Opo wis ora terima. Sumpah janji ngomong marang aku. Keseneksan lintang rembulan. Jarene tresnaku mung kanggo aku. Wis Hey, dikelon ketika angin seliwe. kok tulisan buke wis kadung tulis kok. Dik. Barang saiki wis teko. Kowe malah gandeng wanita liya. Ayo. Ora ngira kowe padha baline asmara. Baline asmara. Bagyang tresno suci. Rambo Joko malam goblenjan. Melok nyanyi. Monggo. Wis baturi. Opo pancen mesasepu. Kudu pisahan karo sliramu. Jeng abot jroning ati, nanging aku ra bisa ngoncati. Lilo atiku wis lilo.
rambah jaga melenggo benjani apa nasibku kudu pisahan karo sliramu aja ning ati bisa ngoncati lilo atiku wis lilo najan badanku loro-loro nanging aku ragu mergo atiku wis kepacut tresno Iki wis katuran, lilo yo wis katuran, terus ki mau yo apa Mas? Wakeh banget ana Cinta sumanding. Dewi Armata yo. Mas Kancil, Mas Temon. Nggih pripun? Iki pamundutane saking Simbahe sing digadang-gadang nyunatna putune nekakno Gilatri Budaya. Nah, terus? Diwenehi wonten podang kuning nggih, Mbah. Niki tayub napa campur sari? Tayub. Tayuban. Wis sing digadang-gadang Simbahe iki sing nanggapno Simbahe kok nggih, Mbah. Wis keturutan alhamdulillah. Jenenge yo mbah yo kena dienggo tambah. Kena dienggo panutan ngene iki. Iki ana sunan podang kuning ditayubno sunane Pak Yoko. Monggo. Oh, sing ngersake Pak yo. Pak Loko. Oh, monggo Pak Loko. Oh, mboten jenengan. Oh, nggih monggo. Iku Pak Loko, iki sing ngersakno Pak Yoko. Oh, beda. Dipun aturke langen busang tayub podang kuning. Ya. Ya, engko ndang sarapan sego pecel. Ayo. Bakon sarapan ning ndi Pak Loko Jepang ya, Pak. Monggo, monggo ingkang badhe nderek langen beksan tayub panjenengan semangat. Ayo joget, tayublah dijogeti. Yuk, Niki terakhir nggih. Mangke dibacotke lakon. yuk. Awane Mapes ora krasan kaloyoran hang goleki sing tak sayang ngobang mikir anggon kok goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen pilih kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang petrok ning empang kegiatan tak rindek saka kadowan sarong ngoceh dheweke ngalih pencelokan wala kae tak celok mbok aja ngeceh Aja ngeceh. Podang kuning agawe pikirku kumpul sarate rang tak sawang katon manise ibu bunga yen klakon dadi duweke ora bakal hatiku kekiwangian yen si podang handutut ati tekanan ora mendo atiku tan saya lotro tak serenanti suntikan ulut tengke
ora butuh apa kae rama-rama pratarana ati dadi marem marga keninge walo-walo nadyan susah hati tetap guyu kayokane detik abang asu lamun nesu atiku mung ana sliramu sampean melu sapa aku melu karo sing sayang ning ati dadi padang mergo winter golek sandarangan latihan susah berjuang prayoga cetik gawe gampang Yo. yen prana urip sora Mon subur Piye Kancil? kawon ana tupir lakon ana bajute. Pancen bener. Awake nyambut gawe cukup sakmene kripik gedang raja sithik edang padha rata. Suminten Suramanggala cukup semanten atur kamu. Ya wis buru cukup awak dhewe yuk netepi marang Soteng Indra Nalendra yaksa kalangko rama-rama patut lamun linulutan presa sapa Ger putra, si kumulur, Iki kula Rama. rak yora napa-apa, anggo ngadep parang pundra. Kanjeng Rama. Akhiripun ingkang putra ngadhep wonten ngersa panjenengan boten wonten alangan menapa Rama. Dadi kaya mau. Iki Nek ngono panestunipun Rama adi-adi taman. Kanjeng Rama. Sanget angken kula nampi ndadosaken bingah. Nanging boten kathah lumpen ingkang putra ngaturaken sungkem pujuk Rama. Iya, iya. Tak tampa gawe bombongan atine wong tuwa. Ning
putraku si Kumala. Piye Rama? Pun Rama bakal mitrang marang Gengsi. Amarga dina iki jeneng sira wis ngerti to. Nek bakal temune pulang temanten, sliramu lan Raden Wiratmaya ana ing Tuban. Mula saka kuwi kowe rak yo saguh, rak yo tresna marang Wiratmaya ana ing Kabupaten Tuban. Inggih Rama, sedaya menika kula mboten tetes elak. Yen to kula umala rekna menika tresna dhumateng Kang Mas Wiratmaya ngaten Rama. Dadine kaya mangko. Inggih Rama. Nek ngono rumangsa bungah banget sajroning atine pun Rama. Sakwise ngerti pawangsulanmu sing kaya mangko. Mula saka kuwi pun Rama rak uga wis mesthekake temune ponang temanten. Dina iki uga kurang luwih ya kuwi tumiba ana ing jam 2:30. Mula kowe agi-agi siap-siaga mbok menawa ana penderek saka ing Tuban tumeka ana ing Bojonegoro. Ngaten, ngestokaken dewa Rama. Nggih putraku Kumala, Inggih Rama. aku ramaido marang Kang Sira. Sakwise pun Rama keprungu lan wis disenekseni marang kabeh kawula ana ing Bojonegoro. Nek putraku Kumala Retna bakal kadhawuhake marang Raden Wiratmaya ana ing Kabupaten Tuban. Kawula lan para punggare negara wis padha mangerteni. Mula Kang Sira aja nganti Ger putraku Kumala, Inggih Rama. mbok menawa iki saka tamu ing Kabupaten Tuban. Antene digandeng mon, gandreng. Mantene kudu digandeng. Ora kuat nggo awak iki nyaratake. Yai Kurbaningap Nunije kula Kang Mas Sula penderek sungguing Kabupaten Tuban samekta ketemuning ponang penganten yo kudu dina saiki. Kang Mas Sula matur nuwun banget marang Gusti. Sak sampunipun panjenengan sampun dumugi wonten ing Kabupaten Bojonegoro. Mila saking menika Kakang Surawi. Sak sampunipun panjenengan sampun rawuh wonten ing Bojonegoro. Mila temunipun punang temanten enggal kawiwitan ing dinten sak menika. Ngaten nggih. Menika sampun samekta, Cil. Kowe mau tak pasrahi dadi dukun nganten. Kula ngirat pantes temokke ponang penganten. ngeten kula sing pambiyawara dukune niki. Nah, iki yo Dukun nganten. ya. Jono. Ya. Agi Luigi. Aku ning ndi le? Kene, Nduk. Ning kene. Jo. Yen atase wedok apa sing lanang? Wis wayahe itu makane mangsa kala. Kunjuk lisang temanten Sarimbit. Saking panjenenganipun temanten kakung maju sak jangkah, temanten putri maju sak jangkah. Ora tok eh. Katon walila Ora tok nek sajangka tok. temanten kakung saha temanten putri maju telung jangkah. Lha iki Keliwat. lha iki ketemu dukun ngantene kocruk. Kualik. Katon malila repepeng samoja temanten Sarimbit. Hangadi cara panggihipun temanten. Maju sak jangkah katon malila. Sapungkuripun panggih temanten inggih menika temanten Putri Hajawat Asta temanten kakung.
kowe iki? Dukune kucluk. Kono iki. Jawab asta iki tegese iki salaman sih. Kethek. Sing salaman nganteni. Ngantene kok ngomong aja salaman. Sing salaman nganteni. Dicium. Nah, Nggih menika sapungkuring jawab asta temanten salimbit nggih menika nyuwun sungkem pangabekten saha temanten kakung. Sungkem. Sing ndi? Yo ngantene truk ucruk. Kowe iki dukune kok malah loh, apa nyekel gemek ta opo iki? Iki dukun nganten do iso ta ora? Kowe aja melak. Sik do iso, jopem Agustus tak batal kabeh. Aja ngising-ngising aku. Ora lagi latihan orang. Kene perias 70 juta ya. Angger duwe entek ngene iki kok. Anggur duwite entek. Sakungkulipun saking Panemsat Mojo temanten sarimpit. Hanyuwun sungkem kalian Satmojo temanten kakung. Nggih menika sakungkul sungkem monggo temanten putri kula aturi jumeneng. Prangatara nggih duwe entek lali ya. Sakungkulipun dipun gandeng temanten putri. Gandeng. Kon gandeng, sing wedok kon gandeng. Sakungkulipun dipun gandeng temanten putri so temanten kakung monggo saged pun jerumke. Kebo apa sapi kon Monggo pindah wonten ing sasana puadi. Ya kene foto-foto. Lungguh. Sakungkule lungguh temanten sarimpit saha temanten putri so temanten kakung. Nggih menika nyuwun sungkem kalian Rama. Aja ngono barang. Aja ngosekke terus sungkem. Ngadeg neh. oh puclune. Kene. Sungkem. Wirat kaya kumpul retno. Nggonmu bebrayan agung minaro ngono kalis ing sambikala. Tak pangestuni aja nganti padha padu ya Leo. Wes iki lho. Nggih sakungkulipun temanten kakung saha temanten putri adicaranyipun pangabekten sungkem kalian Rama nggih menika saklajengipun nyuwun sungkem kalian Rama Purbaning Rat. Sampai namun kereng-kereng. Dukun nganten kodrong kok. Sing nero niki sampean tak pengen DP malah jenengan DP lunas yo ngene iki. Lah yo tak panjeni sithik. Lho Kang Pino njaluk bayar lunas ya kuat. Lagi entek, Pak. Iki piye? Piye iki Terus piye? Kula aturi sungkem pangabekten. Kalih sinten? Ramane jak karo Romone sapa? Romone Purbaning Rat. Kadung iling. Sungkem le. Sapungkuripun saking Satmojo temanten sarimbit. Yen putraku sakmoro. Tak panestoni. Muga-muga bisa dadi kaken-kaken ngene-ngene. Wis cukup. Aja akeh. Nggih. Sapungkuripun temanten kakung saha putri nyuwun sungkem pangabekten kaliyan Rama Ibu. Ibune Muntilem. Nggih menika adicara foto keprabon. lho dangdute sapaan. Oh, Mas, engko santai. Iki bukan Monggo. ngene. Kula aturi wenggah. Jumeneng. Kula aturi wonten ing sasana puadi. Iki Lenggahke, Mas. Wah, tak potong 100 kengko. bayaran urung dipotong. Sakpungkuripun saking Satmojo temanten sarimpit hanjejer katon pantes. Balik. Ya. Ini lho. Iki aneh. Nggih menika adicara foto keprabon. Ampune mendem nomor. Monggo saking juru foto Mbak Yayu kelaturi nderekke foto riyen Mbak Yayu. Tukang fotone Yayu iki kowe ngono. Asaku sing duwe gawe. Gawe Mbak Yu nek Mbak Yayu. Mbok seneng boran. Foto-foto.
Kok aku ya ora patekmu. Nggih, sapungkuripun putu keprabon sampun nggih menika wonten hiburan. Dangdut. Ah! Ojing together. Ajing. Oh, gak. Dangdut. Ora. Wayang. Alah, Bareng ngantuk. malah apa? Hiburane apa iki hiburane? Lulang dikeplek-keplek kok ditanggap. Iya. Ketoprak. Ora. Hiburane nggih menika tari-tarian. Lah koyo cahe gede. Nggih, monggo saking panjenenganipun kunjuk sampun siap siaga. Sudarsih. Alah wong salah kadung lunas ora-ora kok. Yuk, monggo diajeng kula aturi nderekke langen tari gambyong. Gendut Sri Uning. Nggon mundherake marang Rakamu Wiratmaya ing pangajab bakal nyumbang langen besan. Nggih menika ingkang tari gambyong kaji paselani kalian Sri Uning. Jeneng dari sini. Ya urung roh. Oh, colok. Kana maji. Seneng. Biak. Wong Bojonegoro. Aku Hendro Katong, Bupati Lamongan. Tekaku ana ing Bojonegoro. Niat lan sumedyaning bakal njaluk Kumala Retna. Nek pancen Kumala Retna ora diparingi aku, Bojonegoro bakal tak susang bulu balik metuun jopo. Kakang Sulaw. Ipun paningrat Sak sampunipun temenipun perang temanten wonten ing Bojonegoro. Wonten kedatosan ingkang kados ngap. Menika kados pundi Kakang Sulaw? reh ning Kumala Retna. Wis dadi garwaning putraku Si Wiratmaya. Jening ana pengamu ing Bupati Lamongan. Ing pangajab bakal nyuwun wujuding Kumala Retna. Ndak pasrahke marang Si Wiratmaya. Oh kados ngap. Kaki Wiratmaya. Ana soramu ing Bupati Lamongan ing pangajab bakal nyuwun marang garwamu Kumala Retna.
ndak suwun kanthi banget belanono lan balikke Bupati saka ing Kabupaten Lampung. Lagi kenapa kok kedang mangsulaken tiyang-tiyang saking Lampung? Gawe kesroh menyang ing Kabupaten Bojonegoro ing pangajap nyuwun kelawan garwamu Kumala. Pundheripun perkawis nak saking Kumala. Bener. Perkawis menika boten saged dipun damel sisah ing penggalih. Sing kok parep. Kumalarna mangko jenengan paringake kali. Adipati saking Lampung nak pun cekak. Piye? Paringke. Kang Mas Wiratmoyo. Oh, dados kados ngaten Kang Mas. Wonten kedadosan ingkang kados ngaten panjenengan cekapung mendel kemawon. Kang Mas Wiratmoyo, kula ibarataken panjenengan kados tiyang wadon ingkang kembenan mindi-mindi. Kang Mas, nek panjenengan boten sako dados senopati perang, kula ingkang ngadepi Kang Mas. Wiratmoyo. Kurang yo babar pisan. Alam eyang ngurung golawe ing Tuban. Ngerti kahanan sing wujuding kaya dening Bojonegoro cancuk taliwon. Ora kaya kowe yen ngono kowe dece wayahing Ronggolawe ing Kabupaten. Kula kedah Kowe kudu melu depani ing Kabupaten Bojonegoro. merangi tiyang-tiyang saking Lampung. Saniki. Oh, waduh wetek anak-anak. Yo saiki diamput iki kowe. Menapa panjenengan menika negaken putra panjenengan ingkang kados kan? Yai, peranganing prajurit saka ing Kabupaten Bojonegoro. Ayo padha tiken. Monggo, monggo, monggo. Panjenengan menika nembe kemawon temanten anyar. Boten pantes yen to panjenengan menika maju wonten ing madyaning paperangan. Dipun enak lan kepenakaken penganten anyar menika Jekang mbok kula aturi kondur. Oh, dadi sing bakal mapakake wong saka Lamongan iki slira. Yo nek kaya ngono sing ati-ati ya. Jangkrang ning tengah jalan. Sapa kowe? Yo, diwarahake. Aku Sri Uning. Sri Uning? Yo, senopati ana ing Tuban. Lho, kentekan senopati jebule. Aja ngene kok senajan aku Lah wong wedok kok maju perang iki. apa? Sri Uning. Apa? Kowe sing pengen urip apa ora? Jur karep. Bali. Aku gelem bali watak gelem. Nantang malah.
akeh pangorbanan kang sabilo nyang ing Kabupaten Tuban parendening belani kalawan kumor kaki wiratmu ora kuat panandanging Sri Uning wis gugur ana ing Raranggana kono padha dirukti sawantara panengkono. Sri Wuning goning labuhi marang Mbak Ayuning kumul reksa diriwangi topak yen kaya ngono sing kena diarani labuh tresna sebaya pati sebaya mukti gen. Wiratmoyo kowe aja mung meneng wae kowe kuwi satriyane negara ing Tuban kalebu Sri Wuning sing wis gugur ana ing madyaning peperangan merga nglabuhi tresnane marang sliramu. Lho badhe ngadepi tiyang-tiyang saking Lampung. Iya. Nanging mboten keranten kula sabelo kalih tiyang saking Bojonegoro ugi mboten sabelo kalih tiyang saking Kadipaten Tuban. Nanging kula sabelo dhateng perjaipun Sri Uning. Pamit Sri Uning. Ojo nganti kok tegake ragamu Wiratmoyo. Kayo jampang ngono sepatamu. mangertosi Kang Mas Dipati. Sapa kowe? Wiratmoyo. Sing jenenge Wiratmoyo, calon bojone Kumara kuwi kowe to. Panjenengan. Wiratmoyo, nek ngono kebeneran, aku nembung kowe bojomu Kumara tak jaluk. Tak ulung ki Kumara. Nanging perkara iki ora perkara Kumara no. Perkara apa? Sri Uning. Ini Senopati saka Kadipaten Tuban sing wis kok krenah, sing wis kelakon percaya saka tanganmu. Sapa wae sing dadi watu sandung aku kudu selno saka pratane jagat. Pati hormati. Dino iki ento ngatong sawatu kudu mati saka tangane Wiratmoyo. Maju legane atiku. Arang keranjang jatuhmu kowe. Kuatah kiyong kepon kageng ageng. Dening Kang Putra sampun ndoho dhateng sabda pangiliki dalem. Aduh, dipun kyai sadaya. Kang Mas Wiratmoyo iki kula. Aku bakal wae pitungkas kawang tresna. Pitungkas menapa Kang Mas Wiratmoyo? Jroning pun kakang lakoni temaing pati. Ampun ngendi kowe kakang? Gelemo sliramu daup kelawan Kumalaran. Rokti sawandara Kang.
pesta-pestan potilas warga Tuban parandening Kabupaten Bojonegoro kegawa sangka murtating Bupati Lamongan Si Indroka Tulikolos. akhir satu Kasihan kula Kanjeng. apa wapawelinging rakamu wiratmu apa sliramu lati Ket? Olehipun Kamas Wiratmaya badhe kula estakaken. Nanging kula mboten nrimakaken perkawis sedanipun Kamas Wiratmaya saking astanipun tiang-tiang saking kabupaten. Ngiras pates nyambung sejarah Tuban ya Leo. Iki sing jenenge Sadara, mungsuhmu mbiyen. Nggih, pancen ora kleru. Sadara. Aja nganti kowe dadi korban sateruse. Kowe minggir. Aku gelem semingkir saka ing papan. Ning ana piranti. Apa? Yen to wijang parandening kowe mati saka tangan. Tanggep jojo antaran bau karo Indra Katon kowe. Aja mung siji, Ayo di rebut wong loro.